Kembali tim Cimat punya cerita dengan judul Demit Penunggu Sumur Tua. Dikirimkan oleh Selvia Aprilina, Kedung Mas, Wotan Ngari, Kalitidu. Terus terang omah sing tak nggoni sak keluarga kuwi warisan teko nggone mbahku. Omah iki kuno banget durung direnovasi lan nek nguring omah ana sumur tuwa sing puluhan taun wis ora digawe. Jaman biyen sumur iku digawe wong sak desa kene njupuk banyu. Amarga jaman semono isih jarang banget sumur. Jaman biyen saben taun nek sumur iku karo mbahku mesti diadakke ritual syukuran utawa manganan cara Jawane. Bareng saiki wis modern, wis ora ana sumur kompan, merga wis ana sumur teko pipa-pipa lan liya-liyane. Sumur iku wis puluhan taun ora diurusi, ora digawe meneh. Simbahku ya wis gak ana kabeh utawa meninggal. Sumur iku katon rumbuk, peteng lan angker. Apa meneh nek bengi gak enek sing wani liwat omah mburi. Apa meneh angger jam 1 bengi. Kaya ana swara wong nimba njupuk banyu. Tapi angger dideleng ora ana wong, tapi ana swara kang njupuk banyu. Waktu iku jam 2 bengi, adikku sing jenenge Bambang nglilir kudu pipis nek mburi. Dilalah mari pipis dheweke bubuk maneh ning pinggire Mbah Kakung. Tapi dheweke ora bisa turu meneh. Mripate direm-remna ora bisa turu. Aneh. Ana swara sandal mlaku banter banget. Bareng wis cedhak mandek ning ngarepe lawang kamar. Bambang langsung mlengak nguwasni lawang kamar. Aneh. Ana Mbah Kakung gawe surban putih ngamping neng pinggir lawang. Rambute putih dawa, mripate bunder ombo banget, mentelengi Bambang karo guyu gegirisi.
Bambang gugah simbah. Enek apa to Le kok rena-rena gandang turu meneh to? Aja impen-impenen. Tenan Kong, iku lho. Wedenane marani aku. Mbah Kong gak ngrungokke malah sari meneh. Memedi mau isih ngamping ana lawang kamar. Aneh. Awake tambah modot dhuwur sak genteng, tangane dawa banget. Bambang ilate kaku. Awake gemeter arep jerit ora iso ngomong. Bambang ndonga sak isite, mari iku memedi mau mabur ilang mbuh nok ngendi parane. Esuke Bambang ora bisa sekolah, awake panas campur kejang-kejang. Digawa nek dokteran lan disuwukke kiai. 3 dina lagek mari. Sakwise kedadian iku gang seminggu koncone adikku sing jenenge Takin nginep ana omahku turu karo adikku. Bengi tengah wengi yo nglilir arep pipis nang mburi. Bareng teko mburi, aneh. Takin ketemu mbakku lagi nyuci piring nek mburi. Rambute dawa banget, persis mbakku teko mburi. Bareng disopo Takin. Nyamene kok nyuci piring to, Mbak? Iya, timbang nganggur. Bareng melengak, wong wadon mau dudu mbakku. Raine ra karu-karuan, untune metu siunge karo melet-melet kaya grandong guyu banter banget. Takin rasido pipis mlayu nabrak ilawang kamar karo ngompol mergo wedi karo memedi mau. Liya dina meneh adikku sing jenenge Anwar lagi mulih begadang. Jam 1 bengi arep mlebu kamar, ya ana wong wadon nangis nang kono. Karo lungguh rambuté acak-acakan dikira adikku ya Mbak Yuni. Bareng disapa, wong wadon mau melengak. Aneh, ternyata uga dudu mbake. Tapi lah kok jarine kuntilanak miber mandhuwur guyu cekikian. Mari kedadian sing kaya mangkono kuwi mau, aku banjur nekat pas malam jemah kliwon telepon nek acaraning radio Istana FM sing jenenge Jimat. Pemandu acarane sing gak asing meneh Ki Banu Asmara lan Mbah Jo saka Tambak Rejo. Jarine sarane Mbah Jo, sumur tuwa iku dikon ngresiki rumbuke dilangi nek iso diwene lampu ben padhang. Ben memediku gak ngganggu sak keluargaku maneh. Sarane Mbah Jo tak lakoni, alhamdulillah. Sawise sumur tak resiki padhang wis ora ana gangguan apa-apa meneh. Matur nuwun Mbah Jo sekalian Ki Banu Asmara saranipun. Cukup semene kedadian sing tak alami iki, kiriman saka aku Mbak Selvia Kedung Mas, Wotan Ngare Kali Tidu bersama tim Jimat. Sajian Malam Jumat. Kembali tim Jimat punya cerita dengan judul Mati Tengah Wengi.
kiriman dari Yamhari. Saat ini Mbuh saiki wis jam pira aku ora ngerti. Amarga bengi kuwi peteng dedet lampu listrik mati wiwit ana udan deres ndadak nganggo angin pisan. Bledeke nyamber-nyamber kilate pating cleret ndadekake getering ati. Anak lan bojoku wis padha mapan turu kira-kira 2 jam kepungkur. Katon angler oleh padha turu ngorok senggar-senggor. Nanging bengi kuwi aku durung bisa ngremake mripatku, isih menteleng wae. Aku isih kelingan apa sing dingendikake kancaku sing saiki wis dadi wong gedhi. Sajak penak pangandikane, tiba kena ora ana sing ora kepenak. Bebasan yen wong numpak sepeda tiba ya ana ing kasur, jan empuk kabeh pangandikane. Aku dadi kepelut kepingin kaya dheweke, nyambut gawe enteng oleh duit ombo. Waduh, enak kepenak tenan. Sopo sing ora kepingin? Nanging kabeh kudu dijumbuhake karo kahanan lan pendidikan. Ojo waton melu nanging kudu ngeri empan papan. Ojo mung grubyak-grubyuk kaya anggota parlemen yen njupuk duit negara bebarengan. Yen ngendika jare hak era anggota, arane studi banding jebul ya mung padha yap-yapan padha klencer. Apa ana studi banding kok sing diparani pas lagi libur? Njur kepriye? Mbuh cah padha digagas dhewe-dhewe. Yen wis padha paham ora usah padha niru mundhak negarane dhewe dadi tambah ora genah. Sing wis padha kebanjur ya dielingke. Sing durung padha nglakoni aja pisan-pisan melu. Nyedak kok kebugupak ya bakal gabul lemah kabeh. Elinga sesantine para winasis jaman semono. Sak bejo-bejane wong sing lali isih bejo wong kang eling lan waspada. Mulato marang sedulur saiki awake dhewe padha ngati-ngati. Bali meneh marang kancaku mau. Pancen dheweke kuwi pengkuk, bocah wasis pinter lan pancen peng-pengan. Ladalah lagi enak-enake ngelamun makpet. Kaya-kaya dilah sing tak sumet dumadaan mati. Ora ana angin gedhe, ora ana sing nyebul kok mati. saat ini Mak pengkorok gitokku dadi atis. Jantungku deg-degan kenceng banget. Isih keprungu swara ngoroki bojoku sing senggar-senggor nanging maklap. Kaya ana bayangan lan wewangen kang nyolowedi. Tambah geter atiku. Jantungku nratap, tanganku gel. Aku mung bisa ngenteni apa kang bakal kedaden. Bareng tak gatekake kok kaya ana mripat loro kang gatekake aku. Saya susut atiku, saya ora karu-karuan. Blae ana memedi sing mlebu ana omahku iki. Aku maca rapal sak iso-isoku. Kabeh japa mantra tinggalane Mbah Kakung tak waca. Sumingkir,
Apa kang olodo lunga? Apa sing ora becik sumingkir kabeh kang ora becik padha sumingkir saka kene. Sumingkir. Suara apa kae? Nanging mripat menteleng mau ora gelem ilang. Cilaka rapal kurang mempan. Padahal iki rapal pamungkas, rapal kan paling ampuh. Banjur aku mundur kanthi klesot. Dadakan tanganku nyekel bantal cilik sisih kiwa. Wis ora ana akal meneh sing bisa kanggo ngusir mripat menteleng mau. Banjur bantal tak abitake. Pas ngenani mripat loro sing menteleng medeni kuwi koyoke mekan. Ning di mau bukuku, ning di mau. Lah, iki apa? Ning di mau. Ledelah. Pokoknya kuat. Semua ini urusanku. Pokoknya kabeh urusanku. Ayo, ledelah. Setan opo wae iki? Akeh temen. Pocong. Mui. Wewe kobe. Gendruwo. Ledelah. Akeh. Cenger dumadakan swarane kucing kleran melayu. Sipat kuping dadak nubruh bala pecah pisan. Pating grompyang suarane, lega atiku, dadaku sing deg-degan mau wis ora sesek meneh. Nanging aku kelingan, pira wae barang pecah sing rusak. Saking legane atiku aku kebajut turu ana ing panggonan mau tekan esuk. Ndilalah, apa kang tak wedeni mau jebole mung kucing. Iki cerita jimat saka aku Yamhari bersama tim Jimat. Sajian malam Jumat. Kembali tim Jimat punya cerita. Inilah cerita nyata Misteri with Sluben.
ing salah sawijining panggonan kang kakubeng wit kang akeh tur gedhi-gedhi. Lan yen ningali gedhene, umure kira-kira ana yen atusan taun. Bumi kang ana sakiwa tengene kebak gegrumbulan, saengga nadyan ing satengahing awan mungsa ketiga katon peteng lan kliwat adem. Hingga yen ijen ana panggonan kono mesti celingak-celinguk kaya-kaya ana mata kang tansah hangulati. Sumur Slubin pancen sendang kang pakulinane banyune dijupuk kanggo ngombe, adus nyuci lan pengairan sawah ana sakiwa tengene. Uga sapi-sapi kang mulih teka panggonan yen wis wancine grek utawa bali kandang mesti mampir dhisik ngombe ana sumur Slubin kuwi. Dununge ana dusun Plosorjo. Sumur Slubin pacen katon endah saha ademing dalem panyawang. Iwak cilik mulai wader hingga lele lan bulus kabeh ana kono. Miturut Mbah Mangun Sastra, sesepuh kang ana dusun Plosorjo nyebutake yen pancen wis dadi padatan sangka simbah buyut biyen. Ora kena ganggu sakabehing panguripan kang ana sumur Slubin. Amarga dijaga dening danyang kang ayu rupane kang aran Putri Slubin. Putri kuwi njaga karahayuning samubarang kang ana panggonan kono kalebu iwak lan wit-witan. Saengga tumekane saiki ora ana wong kang wani colong jupuk iwak apa dene wit-witan kang ana sumur Slubin kuwi. Yen wani ganggu panguripan ana sendang kono, putri kuwi ora nrimani. Biasane lara nganti tumekaning pati lho, Nger. Ature Mbah Sastra mangkono. Miturut Mbah Sastra nalte salah sawijining dina putune kang manggon ana ing Jakarta bali menyang desa merga ing mangsa riyaya. Bocah kelas 3 SD kang babar blas ora bisa basa Jawa kuwi dolanan karo kanca-kancane kang sak pantaran. Merga weruh panggonan kang endah lan adem kang ora tinemu ana kutha gedhe Jakarta, Willy putune Mbah Sastra jingkrak-jingkrak bungah atine langsung jegur ana kedung sak pinggire sendang. Willy, kamu boleh main tapi nggak boleh ambil ikan yang ada di dalamnya loh. Welinge Budi koncone sing paling gedhe dhewe. Willy mantuk-mantuk ora pati gagas merga banget senenge. Surup ana banyu kedung kuwi bareng kanca kancane. Ora krasa nganti tumekaning surup bocah-bocah kuwi anggoning dolanan. Ora ngerti yen Mbah Sastra nganti kebingunan goleki Willy. Bareng ngerti banjur Willy lan kanca kancane digiring, Mbah Sastra bali mulih menyang omah. Sesuke Mbah Sastra bingung. Hatine campur kuwatir ya wedi. Merga dumadan Willy lara panas, raine abang mangar-mangar lan gremeng muni-muni ora karo-karuan. Wah, bocah iki apa kesambet saka sendang kono mau ya. Banjur Mbah Sastra nimbali kanca-kancane sing wingi dolanan bareng Willy. Kabeh ditakoni apa wingi Willy njupuk iwak ana sumur Slubin. Kabeh gedhek lan Budi kancane sing gedhe dhewe kuwi mangsuli. Boten, Mbah. Malah wingi sampun kula kandhani mboten pareng ganggu napa malih njupuk iwak kang wonten mrika. Ayem matine Mbah Sastra merga Willy larane ora karana putri sumur Slubin. Nanging banjur Mbah Sastra mesthekake yen putune kuwi ora ganggu apa meneh njupuk iwak kang ana kono. Dipriksa siji-siji klambi lan kathok cekak kang wingi dienggo bluron ana ing kono. Mak plas kaget atine. Bareng ngerti ana salah siji sak kantong kathok cekake Willy, ana wader kang wis mati ana kono. Banjur Mbah Sastra sowan wong pinter kanggo nyuwun suwuk putune sing mbok menawa kesambet, Mbah Jo, kang wis dadi langganane Mbah Sastra saha jujukane wong sakupenging desa kono, ndhawuhi malah sangsaya gawe mirising atine Mbah Sastra. Ah, bener iki, Mbah. Putumu kena walake sumur Slubin. Dadi sesembahan lan uba rampene kudu luwih jangkep yen putumu pengin slamet, Tro. Krungu dawuhe Mbah Jo, Sastra banjur entek atine. Pun, Mbah, pokoke kula pasrah jenengan. Masalah uba rampe jenengan ingkang nyekapi mangke kula kang ngijoli duwite. Nanging meneng-meneng nalika Mbah Sastra sowan Mbah Jo, bapake Willy ngundang bidan desa kanggo nambani lan mriksa Willy.
Merga yen nganti Mbah Sastra ngerti biasane ngamuk, merga dheweke ya wedi didukani Mbah Jo. Ini Willy kecapean dan demam biasa, Pak. Besok kalau obatnya sudah diminumkan insya Allah sembuh. Bareng krungu ucape dokter, atine Bapak Willy adem. Ora let suwe sapungkure dokter bali menyang kantor, Mbah Sastra teka saka daleme Mbah Jo. Tenang, wis ditandangi Mbah Jo sesuk mesti waras. Ucape Mbah Sastra mantep. Sesuke pancen Willy wis waras meneh kaya sedya kala, mung isih rada lemes. Iki crita nyata saka Plasorjo, kirimane Kang Darsono, Danyang Putri Slobin bersama tim Cimak. Malam Jumat. Kembali tim Cimat punya cerita dengan judul Pri Ayu Priyamara, kiriman Wahyu Aji Tanjung Kulon, Kedung Tuban. Karo sing jenenge Masang Wuwu Mbah Mul Gudel pancen wis sajiwa, wis dadi kelangenane wiwit saka bocah. Mbuh naluri apa kepriye karo sing jenenge iwak kaya kancane wae. Akeh ing terong dawa sing Masang Wuwu, ananging sing ngajeg isi lele bader tumbro nganti tekan urang popo yuyu ya mung wuwune Mbah Mul Gudel, liyane ora mingsra. Ana seruang-seruing bisik-bisik rerasan tangga. Ujare Mbah Mul digendak alias dipacari karo sing mbau reksa kedung dinding. Rerasan iku sajak wis termasuk ing atine para sedulur-sedulur terong dawa. Janjane aku dhewe kurang patiya percaya. Ananging yen meruhi Mbah Mul saben esuk mulih nggawa iwak saka kedung dinding luwih saka rong kepis, iku kok ya aku kepeksa rada percaya. Ing sawijine wektu aku sengaja sonjo menyang ing daleme Mbah Mul sing pancen isih mambu famili. Mas Yani ta ki mau. Kok sajak janur gunung. Ana pari gawe ta? Mboten, Mbah. Mung dangu mboten ngriki, rasane kangen kepingin guyon-guyon ngedebuk kalih Mbah Mul. Iya, aku dhewe ya rada kangen yen slirane rasaksa njomrene. Ujare karo menjer udut tingwe, aku ditawani mung gedhek-gedhek, ra betah ambune klembak menyani sing sok nggawi mulese weteng. Aku uga ngetokake rokok pentung olehku ngebon nggone Yucroton. Lho, ujare Dek Yani ki sekolah ning Malang to?
Inggih, Mbah. Kuliah teng Malang. Wis rampung. Sampun, Mbah. Lanjur mergawe Nganggur yen teng griya niki. Mbah Mul Gudel sing sajak duweni pangrasa iku mung mantuk-mantuk. Sajak wis ngreba gembolane batinku. Aku dhewe ya banjur katut gembuleng ngulati beluk rokokku dhewe sing bunder kluweng-kluweng. Anu, Mbah, ana apa le? Ki mau perlu apa piye? mboten namung badhe nggendahaken. Gendahaken apa ta? Olehku arep ngomong kandhet. Awit Mbah Mul Putri nyugatake kopi. Katik ana pacitane anak urang. Yen daerah nggonku katelah umum. Senenganku, mula senajan durung dimanggake wis ndak icipi dhisik. Entekno le, ki mau olehku masang wuwu esuk mau. Mengko yen bali nggawa oleh rada akeh kok iki mau. Nggih, suwun, Mbah. Kula wau badhe tang Ora usah riko-riko arep takon apa ta? niku lho. Kabar kabur tangga-tangga. Oh, masalah aku karo sing mbau reksa kedung dinding. Nggih. Ya pancen le. Hah? Ceritane mangkene. Wektu iku malam Jemah Legi. Mujudake dina sing dikramatke dening masyarakat sekitare kedung dinding. Mbah Mumul uga banget percaya marang dina kramat kasebut. Awit Mbah Mumul iki uga necep ilmu supranatural utawa bangsane badan alus. Oh, ngaten, Mbah. Pripun klajengane, Mbah? Ngene lho. Jam nuduhake pandom jam 09.00. Hawa sing adem babar blas ora dirasa dening Mbah Mul. Sing ana mung siji, yaiku iwak-iwak ing kedung dinding. Wuwu 10 dipikul ing pundhake. Swara bence nganter ing sak dhuwure sirahe. Iku ya ora gawe merinding sing jenenge Mbah Mul. Apa meneh swara kukuk beluk saka wit salam sing pereng kedung dinding mung dianggep tembang wengi sing ora medeni nanging malah endah ing karna. Jangkae mantep kaya mantepe karepe. Banjur ora ngeman sikil tuwa kuwi njeguri pinggiring kedung sing angel.
wuwu dipasang ing sak pinggire kedung dinding. Ananging bareng wis mari anggone masang wuwu, mak jelek ana tunggak sing natap dodo antep kaya kambil sejanjang ngebruki. Untung Mbah Mul wis tuwuk meguru, ngluru ilmu iku kaya-kaya wis kulina yen sing jenenge lara. Mripat tajem banjur manter natap regemeng-regemeng blegering wanita sing arep ngancap meneh iku. Ngapa wong ayu? Wengi-wengi ngeridu nggonku makarya. Antep pitakoning Mbah Mul ngemu Prabu Awit. Dilambari ngilmu ora ngagor-agor. Hei menungso, mengerti ya? Aku sing tunggu wewengkon kene. Jenengku Peri Priyamara. Kowe arep ngapa? Arep juwing-juwing ragamu. Jur tak gawe isine ing kedung kene. Salahku. Aja mbodoni. Awakmu wis wani jupuhi isine kedung sak kepenake. Peri Priyamara, saiki ngene wae. Yen sliramu nantang tanding tak ladeni. Nanging sliramu aja nganti gendak sikara marang menungsa liya lan ana perjanjen. Yen to aku sing kalah lilaraga mbok gawe tumbal lan sukmaku dadi gedibalmu aku trima. Nanging yen sliramu sing kalah kepriye janjimu? Yen aku sing kalah, kowe arep tak wenehi upeti, yaiku iwak rong kepis saben minggu. Bagus. Lelorone njur tanding kaya pitik doning kalangan. Sengaja Mbah Mul durung ngetokake juru-juru sing bisa nglemesake. Mbah Mul dhewe ngakoni kadigdayane priyayu kasebut. Mula jurus-jurus age diwetokake. Ananging mung kaya nampane angin ora kadol babar blas. Malah ing salah siwijining kalodhangan dadane Mbah Mul kena dugang sarosane. Nganti tekaning gisik kedung dinding kontal. Kepriye menungso? Isih wani to nerusake adegan iki? Bebarengan karo sesumbare periku ana angin sing pancen sok nggawe dolanan rambut remyak-remyak ayu. Meruwi iku birahine Mbak Mul kok ya tuwuh. Eling birahi njur kelingan wejangane Mbah Dukun Begurane. Le, yen kowe tanding karo wewe, yen sliramu nganti kasoran gunakno ilmu sing pungkasan yaiku asmara pamulut. Mbah Mul njur ngrapal Semar Mesem, Semar Mendem pungkasane Semar Gandrung. Mbuh kepriye kok mara-mara priyayuku mesam-mesem? Ngulati Mbah Mul kanthi asih banget. Kenya sing wis kejiman iku njur kaya kelangan kasantosane. Malah njur mara nyedak karo nglendut ing dodone Mbah Mul. Netrane sing asih iku tambah ayu kena sorote sang wulan. Apa meneh bareng Mbah Mul njur ngusap rikmane njur latine kanthi alus ngecup-ngecup pipi. Angin wengi dadi seksi, jangkrik-jangkrik padha meneng awit gegubel swasana. Saya adoh lelayaran ing pinggiring kedung dinding iku nganti pungkasaning. Menungso, aku sing kalah. Aku trima saben minggu menehi kebutuhanmu iwak marang sliramu. Esoke meh wong sak dukuh melu mangan iwak kabeh. Awit wuwu 10 duweke Mbah Mul iki kebak
anak urang sing mujudake iwak kesenengane masyarakat dukuh kono. Crita iki pancen ana dene percaya lan ora nyumanggake. Iki cerita saka aku Wahyu Aji Tanjung Kulon Kedung Tuban bersama tim Jimat. Sajian malam Jumat. Kembali tim Jimat punya cerita dengan judul Ketemu Bongso Alus, kiriman Wahyu Aji Tanjung Kulon Kedung Tuban Blora. Adem mlebu balung sungsum lan nyenyeting swasana barengi lumakuku mlebu ing waduk Pacal. Katon megah bendungan kang dirancang lan digawe londo kuwi ing taun 1933 nganti 1936. Jroning atiku kebak pitakon mesti yo akeh korbane wanci gawene waduk iki. Jan pinter tenan wong londo kuwi. Nganti seprene peninggalan iki iso migunane kanggo wong sak kiwa tengene waduk Pacal. Iki kabeh kudu dirumat sak apik-apike. Banyu kang lerap-lerap katon anteng lan meneng. Sok-sok keprungu cawuke lan cabeke iwak mecah tintriming wengi. Aku karo Mbah Wongso nepaki oleh panggon ing ngisor wit-witan agrom. Banjur walsan tak uncalake ing sak tengahing banyu. Rokok klobote Mbah Wongso melepeki irungku. 1, 2, 3, 4 lan sak teruse. Pancing ditenggak. Ning sakwise didudut mesti ucul gak ana iwake. Aku karo Mbah Wongso sabar ngadepi kuwi kabeh. Kanggo miyak sepining wengi aku omong-omong karo Mbah Wongso. Nah, winginane penyiare Jimat Ki Banu Asmara kuwi lho dadi pranatacara manten teng daleme Pak Bayan Gumardi to, Mbah. Iya to, Le. Ning aku kok durung ngerti piye to piyantone Ki Banu Asmara kuwi lho. Lah iki aku krungu siarane jare sisuk ya ape pranatacara ning Desa Kebon Klumpit Soko, Mbah. Ora adoh ngono ya tak parani to, Lele. Wong jenenge iki aku ya seneng banget nek ngrungokke Jimat lho. Durung nganti tak jawab pitakone Mbah Wongso. Aku dikagetake swara asu baung lamat-lamat teko kadohan. Tak matke tenanan. Jebule swara-swara kuwi ing sak tengahing aku krungu suarane Ki Banu Asmara. Walah, Mbah, jebule swara asu baung ke swara radio acara Jimat nang radio istana sing disetel warga Desa Tretes, Mbah. Lah kae malah Ki Banu Asmara wis nyiarke Jimat. Saiki kan malam Jemah to, Mbah. Iya, Le.
Yen ngrungokke jimat kaya ngono kae apa meneh awak dhewe krungu iso-iso rumasuk ing awake dhewe lho Le. Rumasuk sing piye to, Mbah? Wis to, engko lak ya awakmu ngerti dhewe. Guneme Mbah Wangsa gawe penasaran ing aku. Ora krasa nggonku lungguh ning kono wis meh jam 10 wengi. Durung siji-siji iwak sing tak olehi. Aku nggumun. Kok ya ngane-ngane ora kaya biasane aku mancing wengi iki. Swara manuk kukuk beluk negel terus ing mburiku. Sinambung swara-swara kewan alas. Mbah Wangsa njawe laku. Aku ngerti yen sing dikarepake. Yen to aku kudu waspada mergo arep ana kedadian. Bener, ora pati suwe ing satengahing banyu. Katon putih-putih gaweng. Saya jelas. Kaget aku, kaya-kaya ora percaya. Tanganku ogel, ora krasa aku cekelan Mbah Wangsa. Mergo ngerti keelokaning jaman. Ya kuwi wong wadon kang nganggo klambi sarwa putih, rambut dawa, ore-ore katiup angin katon murat-marit nambahi girising atiku. Durung bar rasa wediku. Ing dhuwur katon manuk kemamang abang branang ngebaki langit. Dengkulku ogel, keringetku ndrodos, wediku ra karu-karuan. Mbah Wangsa komat kamit, ora suwe wong wadon kuwi ilang. Swara kewan-kewan wengi nambahi angkering waduk pacal wengi kuwi. Durung nganti ambekanku, lantur jantungku ndredeg ra karu-karuan. Teka tengahing waduk ana prau mlaku, degi papan panggonanku. Sansaya edek malah agawe awakku sumpyah ngerti kabeh kuwi. Jebul sing numpak wong telu cacahe, ngegirisi banget. Sirahe gedhe, lambene suwek, meripate mendulur, rambuté abang branang. Apa iku sing jenenge Banaspati? Udah kejar-kejar hantu. Mbah Wangsa banjur nyepyurake uyah kang digawa teka omah mang. Lap ilang saknalika. Ora pati suwe teka mburiku ana swara kemrosak-kemrosak kaya-kaya ana wong kang lumayu. Ning sakwise tak plengaki jebul ora ana apa-apa. Aku banjur melengak meneh madhep ing satengahing waduk. Kaget atiku. Jebul ing ngarepku wis ana wong tuwa kang pethuk ing gawangan mang. Nger, aku mung meling yen iso ndang mulya nger ya wengi iki. Merga wengi iki bangsa lelembut sing bau reksa waduk iki padha golek bolole. Mula tak jaluk papan kene iki kudu aja nganti dirusui bola-bolamu para bangsa menungsa. Merga yen tak sawang-sawang para menungsa wis nglakoni mesum sak panggon-panggon ning kene le.
Welingku dijaga lan dirumat sing apik panggonan iki ya Le. Keprung swara iku kanthi jelas aku. Kaya ora bisa apa-apa. Awakku ora bisa tak obahke. Ngerti simbah kuwi saya suwe ilang musna. Piye Le? Wis ngerti ta? Wis ngerti ta yen mirengke jimat kuwi iso-iso gawe awak dhewe lumebu ing sakjroning alame lelembut kaya sing mbok rasake kuwi man lho. Ya wis, ayo nang ayo mulih. Sing penting rasa penasaranmu marang bangsa gaib lak ya wis kelakon to. Aku banjur agi-agi mlaku. Sakwise njupuk sepeda motor, langsung ae tak pancal. Ya, jan-jane isih akeh penampakan-penampakan sing tak alami wektu kuwi. Nanging ora bisa tak critakne kabeh. Semene cerita nyata saka aku Jimatres Tegal Kodo bersama tim Jimat. Malam Jumat